injih Kang Mas. Aduh. Ngapa lho? Kena nggon mudun. Napa jenengan gadah wudun to Kang Mas? Wis udun kuwi lara sing digemateni wong ae. Alah, kok tekan ngombe gek ngombe obat nah. Aku tresno kelawan sliramu, tujune aku lahir ning alam donya ketemu sliramu wong ayu. Napa injih Kang Mas? Nek ora ketemu sliramu. Buktinipun menapa menawi panjenengan tresna kalian kula? Sementara iku urung ana bukti wong ayu. Panjenengan ngapusi lho. Kaya ana kejadian apa wae. Sementara iki urung ana bukti. Mengko digoleki ning TKP. Saben dina mikir manuk. Apa lho? Ora sok pikir nganti cumleng to bingung. Tetep Lah kula menika tesih penasaran kalian